Bawane wuyung ya, Kang, ayo. Sih. Nggih, monggo. Hari nawangi dadi hati tanpa Mas Kundrin, nah, ya Kang Maji, moga. Hatan liyo hamong sliramu satema. Enggak menemu wuyunge wong ayu ya. Hanje Kang Mas. Sesarengan kalian Diajeng Triani. Kalian campur sari. Sekar Gumelar. Sekar Gumelar. Indonesia. Semoga Gumilang Entertainment. Gama audio. Menara
Pak Basuki wonten ngandap Bung Ayu. Anjing, ngapunten nggih, Pak. Kula ten nggih. Ya, wis. Robikane pola HP munggah. Mboten pareng minggah ya. Wis. Di situ aja. Aduh. Ayo, Dok. Aduh. Buka. Bose yo kelaras lho Mas. Nggih. Oh, niku Mas Gin wonten mriku. Sedalu Om Dries. Dirimu yo sering juga menderekaken beliau. Nggih. Ngono. Yo wayang yo campur sari. Wis pokoke ndi-ndi sing ngejak ngono wae Mas, wong aku yo gampangan lho Mas. Kowe yo gelem, kowe gelem dijak ngadang gelem ya. Nek iku yo benten male to Mas. Oh iya. Ada. Terus sembah nuwun diajeng Triyani. Langgamipun muyung.